Ya, lah pertama besok. Ning omahe sapa? Anu. Wis ora kowe. Ya. Jangan duit. Kowe iki lho, ora tau ngewangi ibu bersih omah. Bendino dolan wae tapi duit. Lah, cakep banget. Nanti pingsan. Borong teko iki polisi wae paling lagi nang dalan. Oh, ini sih apa bisa ya? Masuk. Weh, cah cilik to, mantep iki. Dito piye salah apa-apa? Ini boleh baik kan anak? Allah. Hampir wae kok ning omahe. Mas saya Siap, siap. Taruhan sen. Cek. Itu. Ngapa, Nduk? Meja nang pundi, Jek? Alah, mbok pramudeng. Blayang kok golekno dhewe. Pingsan, orang nang omah ya pingsan ya? Yo itu. Wis coba sik golek sik. Balik lagi bisa nak ketemu kan main masalah. Iya toh. Iki ngene Vincent gak sih? Iya, nggak sih? Oh, ini mirip mana Vincent wi? Vincent kene no. Iya no berarti ki. San! Vincent! San! San! Vincent! Kok di San? Sak Vincent, bawa turunan lah. Oh iya. Halo. Kok ngapa to, Le? Apa tanya Bu? Ya wis rapopo, sesuk meneh masa dibaleni ya. Nggih.